Yur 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 yur. Endi bakule iki? Bet mau. Pancen mubeng tu kono tutup dalane. Nganu kok nggih apa? Halal bihalal. Sing kene mantu nek sing kono halal bihalal. Heeh. Arep piye jal? Ora tumbas gelo, mumpung ana murahan, bakule ayu mlenuk. Toh ora mathuk. Ora Dik. Kalau njikuk duit. Diteweke ibu jiko kabeh teko wang cepet. Alah ora apa-apa, ngurane seneni. Cepetan jiko. Heeh. Ha iki cok tekan ngendi wae Dik ora tau weruh ki. Oh, alah. Ayo. Gelo sayure teka, Bu. Lho. Kene. Gelo murah. Bakule jenom lek ayu. Gelo. Ora lek rene gak sentek iki lho. Iki sekari pesenan tok, Ngang. Iki pembeline. Sing adol ayu, sing tuku ya ayu, iki murah kabeh ngene iki. Ora teko milih ngeruk. Ora usah pilih-pilih teko keruk-keruk ngono wae. Iki murah-murah kabeh iki ya. Ora gelo. Ayo sing dawa ku ta. Nah, iki. Wah, iki lenganane bapak-bapak iki. Kene. Gelo murah-murah. 1000. Ora nyang-nyangang teko ngeruk, bayar ngono wae. Wah nek sing tuku wonge gondrong ngene iki wis medhiani wong iki. Ora jan gathuk iki. Jarene wis duwe kentang. Apa gawe awet-awet tok kae kentange? Wah, alas. Genah nek ngene iki. Nek atuku rene jamunan sik to, Pak? Nek ora jamunan sik ora gayeng pokoke iki. Mumpung ana murah-murah. Ndang milih. Kasep lunga bakule. Alah ora apa-apa teko tenang wae. Teko mantep po, teko tenang wae. Bar di kabeh iki lho. Viral. Ora viral ning spiral. Jagung Pak gelo. Wah nek jagung ngene iki. Kopi ana, iki ora angger kopi gelo. Iki ora angger kopi, iki marai awet enom, marai kenceng, marai awet suwe barang. Nek jalo to. Nek ora percaya. Karena jiko duit nak diteweke bapak jiko kabeh ya. Cepet. Kalau bola-bolane diomongi gelo sayure wis teko ngono ya. Karena cepet. Nah, iki sing jenenge obat kuat. Kilo obat kuat murah. 200. Mung Rp25.000. Cespleng. Daftar ulange karo tase Unas wis dhisik daftar ulange. Iki uyas encok gawe ngusir setan kae iki, cap jempol ketara kok. Lho. Wah iki nganone wigier. Yo ora iso keban iki. Iki endi neh iki pelanggane iki? Iki lho mumpung jana komplit. Mbek uki malah go lunga gerbake kok. Ayo murah. 1000. Ora lek njiko kasentek. Ora nak gelo. Mumpung jakeh. Ibu ki nggak entes oleh arisan teko njikuo. Nah kuwi nyam-nyam.
Karo sosis ya. Apa jamu? Tuh, nu oke Bapak jamune iki. Ya jenang. Ono ya jal golek ono ngisor kuwi to. Kuwi jenang ketok iki. Mboten niku anu. Sing kuwi to kidul lah kuwi. Dawet. Wah, dawet es ki pala luwih enak lho. Iki jebulane iki pleng glowing wajah. Ning ancen dirahasiakake. Banget ku nek. Karo kuban jagung. Ku lho, jagung ki nggak murah. Jagung ki biasane 12.000 saiki mung 8.000. Tekan jikuke aweh-aweh. Ki bakule ki nggak apian. Kalau. Ta ora jan matuk. Alah, kose aja lunga sik. Kae jane wong 11 ketoke pelanggane iki urung teko rene. Untuk ini no Yogyo kae, potong dino. Wawancara. Kalau jarane kae kae iki anak Cina kae arep tuku ya Diundang ning wawancara neh ya kali. Anu skripsi. Gila Pak, jajan. Wah, nggih, nggih. Wah, jan matuk pinuk kuwi. Selana ndi iki? Sing tutup sebelah ngendi kono, Pak? Tengah kene iki to? Metu tengah ngene. Heeh. Metune berarti kene. Ayo nek arep mubeng rene, ayo tutup kene wae. Hati-hati kono lunga ya. Ya, hati-hati. Alon-alon.